ijo-ijo kebak tanduran. Coba tamakno kalau kae segara ing kidul. Segara Thomas kae waduk Gajah Mungkur. Opo aku iso mancing lan praon nang kono. Layo bisa Thomas ning taman wisata. Bisa lakon bali mulih ning desaku. Wonogiri tak tinggalke telung windu. Dalan-dalane ditata dadi rapi. Pembangunan sumebar ning ngendi-endi. Ayo kanca wisata ing Wonogiri. Wonogiri saiki dadi asri. Gunung Gajul katon saya